Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali kita baca doa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal ladzi yursilur riyaha bushran baina yaday rahmatihi ladzi yursilur riyaha baina yaday rahmatihi hatta sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit thiqalan suqnahu li baladin mayyit فأنزلنا به الماء فأخرجنا به فأخرجنا به من كل الثمرات Ketika melihat kalimat di dalam Al-Quran, kalau ada harokat yang berdiri baik di atas maupun di bawah, itu dibaca mat satu alif atau dua harokat. Kalau saya ulangi, fa akhrajna bihi min kulli tsamarat. Coba diulangi, fa akhrajna bihi
sekalipun di lafal samarot ini titiknya berapa? 3. Ya. Ini mestinya korektornya dulu harus dibuang dulu ini. Kadzalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. Dibiasakan kalau membaca huruf kha itu lesannya geruk, jangan terbiasa mocone nyepele itu tidak digeruk rujuk, tidak boleh rujuk. Coba saya ulangi. Wal baladu thayyibu wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. Lafal nabatuhu harokatnya dzumma, tapi dzummanya kualik. Ya, ini juga dibaca satu alif. Walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi abudullah. Faqala ya qaumi abudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Akhafu alaikum azab yawmin azim. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladzi yursilur riyaha bushran baina yaday rahmati. Ayat menika memberikan setunggalipun penjelasan bilih kita dados kawulanipun Gusti Allah supadosa kersa nyembah dhateng panjenenganipun lan ugi cara bahasane awake dhewe menika nyungkemi dawuh-dawuhipun. Sebab ayat menika atafipun tengene lafal Rabbukumullah sing intine boten enten pangeran ingkang kita sembah kejawi namung Gusti Allah. Mula kudu iman nrimo pitutur nasihat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa bilih Gusti Allah menika ingkang maringi jawah niku napa Pak? Aja dimanani cara Jawa. Jawah penan berarti sejone wah. Arep rono ana udan terus ora sido. Berarti sejone wah.
Nek Jawa Jawa niku napa Pak? Jawa niku nek dimaknani cara balik Ja'a rahmatullah disingkat jadi Jawa. Wis teko apa rahmate Gusti Allah. Mergo sebab ana udan kabeh makhluk iso urip. Sing asale bumi garis mati ora iso nukulake tukulan mergo ana banyu iso dadi tukul. Andai kata boten wonten Jawa boten enten udan makhluk menungso ajeng ngunjuk napa wong toya menika respanipun saking Jawa. Jawa menawi panjenengan kula raosaken ketika kita tasih pipinau wonten ing bangku sekolahan. Mengapa terjadi hujan? Napa Pak? Mengapa sampai terjadi hujan? Setelah air laut kena sinar matahari maka menguap. Ketika menguap, Allah melepaskan angin untuk dikirim puncak gading ora udan diudani. Ngoten nggih? Rawasari ora. Ini dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo jenengan kula waos ayatipun. Wa huwa utawi Gusti Allah iku alladzi yursilu kang ngeculaken sapa alladzi aryaha ing pira-pira angin. Angin jumlahe ten pinten Pak? Wa fi riwayatin ar-riyahu samaniyatun. Angin itu ada 8. Arba'atun adzabun, yang 4 itu satu penyakit atau siksa atau azab. Membawa penyakit, membawa azab. Yang pertama asif, ain sodfa, angin sodfa, angin sing ngamuk jenenge napa Pak? Lesos abade ngono. Cara mriki jenenge napa? Abade ngono. Wis pokoke angin sing ngamuk muntah-manting. Itu bahasa tafsirnya asif. Mula jenengi anak nek iso nek ora paham bahasa Arab aja dijenengi asif, berarti tukang ngamukan. Pakai air. Yang kedua wal qasif. Wal qasif. Angin sing banget bantere niku napa? Lesos. Nek niki wong kan ngene obat tapi niki angin sing banget kenceng. Langsung urus. Itu namanya qasif. Yang keempat sor-sor. Angin yang kencang terus rasanya dingin. Itu apa jenenge? Angin sing banget bantere ning rasane ning awak habis. Itu jenenge sor-sor. Ingkang nomor sekawan akimun. Akimun itu ya angin yang membawa malah adimut samroh. Bahasa tafsirnya angin yang tidak akan menjadikan tumbuh-tumbuhan itu tumbuh. Bahasane metu kembange rontok kabeh. Itu namanya akim. Artinya
tidak buah. Itu angin 4 itu yang membawa malapetaka. Terus yang 4, wa arba'atun rahmatun. Angin yang keempat itu membawa rahmat. Artinya dengan kata lain yang membawa kegembiraan bagi orang yang kena angin. Seperti ini kan angin-angin yang membawa bahagia. Apa ini? Angin asmara. Angin asmara. Kalau dalam tafsir dinamakan an-nasyirat. Nasyirat. An-nasyirat niku ai rihut thayyibat. Angin yang berbau harum, dengan kata lain mengenakan badan. Ya seperti ini, angin AC. Kalau di tempat saya bukan AC tapi AB, Pak. Angin blobos. Angin blobos. Ya. Yang kedua, mursalat. Mursalat, ya angin dikata lain angin yang begitu semilir niku napa Pak jenenge Pak? Ya semilir, angin yang semilir. Sepoi-poi. Yang keempat, wan nazi'at. Nazi'at itu dengan kata lain ya angin yang bisa menghilangkan rasa gerah. Rasa gerah. Dan mubasyirat ini angin yang membawa kesenangan atau dampak. Dengan adanya angin seseorang bisa merasakan keenangan dalam kita mencari angin. Itu angin-angin rahmat. Jadi saya sampaikan angin-angin yang diciptakan oleh Allah berdasarkan riwayat dalam tafsir Sawi ada 8. Yang 4 membawa adab dan yang 4 membawa rahmat. Busron hale bebunga baina yaday rahmatih ing dalem ngarepe rahmate Allah. Sapa sing surke angin? Ya namung Allah. Hatta idza aqallat hingga tatkalane nggawa apa angin sahaban ing mega. Bareng mega wis digawa karo angin sikolan kang abot. Bareng abot sukenahu mongko giring ingsun hu ing sahab, ingsun giring li baladin maring negara mayitin kang mati alias garis ora ana tanduran. Wa anzalna mengko nurunaken ingsun Allah bihi ing dalem balad bae niku bimakna huruf fi. Ini tafsir. Bihi ing dalem balad nurunaken almaa ing banyu. Bareng wis ana udan ana banyu fa akhrajna mongko ngetokaken sapa ingsun bihi kelawan banyu mingkul lisamarati saking saben-saben uhuan. Kadzalika kaya mengkono-mengkono metune buah nukhriju ngetokaken ingsun al-mauta ing pira-pira wong mati. Ini merupakan tasbih. Tasbih ini Allah menyerupakan nanti ketika akan menghidupkan makhluk manusia yang sudah mati seperti halnya Allah menghidupkan bumi yang mati. Nukhriju ngetokaken sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong mati. Tujuane apa? La'allakum menawa sira kabeh iku tadzakkaruna padha ngeling-eling sira kabeh tegese padha gelem ngalap pitutur.
dipun maos terjemahipun. Ya Allah Ta'ala iku zat kang netahake lan ngeculaken angin minangka bebungah sadurunge tumekane udan. Wis dikeki angine gedhe ana bledeke dader niki badhe Jawa. Hingga menawa angin mau wis giring lan gawa mendung kang kandel tegese kebak banyu, mendung mau nuli disokake dening Allah Ta'ala ana ing tanah kang bero tegese niku garing. Banjur Allah Ta'ala nurunaken banyu ana ing tanah mau. Nuli sebab banyu mau Allah Ta'ala ngetokaken sakwernane wuhuan niki ora beda kaya anggone Allah Ta'ala ngetokaken wuhuan mau. Allah Ta'ala ngetokaken wong-wong sing wis padha mati saking kuburan. Dikira Gusti Allah ora kuwasa aja meneh wis ana, ora ana wae malah iso mung sira kabeh padha nrimo pitutur nuli banjur gelem iman percaya yen menawa urip sakuse mati niku enten jenenge alam barzah lajeng alam akhirat. Alamnya ada berapa Bapak? Alam rahim 9 bulan. Alam dunia paling suwe 70 tekan 10 apa? Swidak tekan 70. Rata-rata niki napa manten sing sepuh? 60-an. Rata paling pol ki swidak munggah sithik. Nggih mboten? Nggih, mboten sing sepuh. Umat Kanjeng Nabi Muhammad rata-rata ya sekitar swidak tekan 20. Nabi Nuh 950. Berapa? 900. Iku wong saiki umat turun piro niku? Wis cupi niki jenengan kula raosaken. Sepindah malih Gusti Allah badhe nangekaken manungsa besok sakuse mati. Mula dipun riwayataken roh sasampunipun pisah saking raga sampun manggen wonten ing semprongipun malaikat Israfil. Nanti kalau sudah saatnya mendapatkan perintah dari Allah, peniup sangkakala itu disebul kemudian mencari tempatnya sendiri-sendiri. Tempatnya sendiri-sendiri itu apa? Bahasa tafsirnya ajbul zanab. Napa Pak? Ajbul zanab niku napa Pak? Balung cara pitik niku brutu tulung napa? Brutune. Nek menungso ya Tulang ekor. Itu kan tidak rusak Pak. Balung sing metongkrong sing jeneng bahasa Arab iku ajbul zanab, itu roh nanti bertempat di situ. Yang rusak yang lain-lain Pak, yang dimakan tanah, yang dimakan macam-macam itu selain ajbul zanab. Cara kasare balung silip kok. Ya, iku ora rusak. Jadi niku make langsung bertempat di situ, langsung jadi makhluk lagi yang namanya manusia. Ini kuasa kadzalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Ini ayat yang pertama. Yang kedua,
Wal baladu utawi negara at-thayyibu kang bagus yakhruju iku metu apa nabatuhu cecukulane cecukulane baladun thayyib biiznihi kelawan biizni rabbihi kelawan idine pengirane balad. Satrasipun waladhi utawi tanah khobusakan Allah tegese tanah garis iku layak rujuk ora bisa metu apa alladhi illa nakida angin hale angel tukuri. Dengan kata lain ayat ini kayak Allah memberikan satu masukan terhadap makhluknya agar makhluknya mau bisa memilih kepingin cara dadi tanah niku tanah sing subur napa tanah sing garis. Otomatis nek kepingin tanah sing subur urepe kok kaya tanah sing subur mestine yo nimbulake akhlak ingkang sae, amal-amal ingkang sae. Dipare lamun diparingi rezeki ya sebagian ya niku jenengane kepingin uripe kaya tanah sing subur. Nek garis Pak tandus ora ono hasile. Tanduri apa wae ya Wacul ana ya. ora cukup. Jika pitutur nasihat diwarai ngaji Quran ya tetap akhirnya dibego dol. Nggih. Nek tanahe kaya tanahe wong Rawa ya dibego. Buruk laut. Jajane. Ya Allah niki dadi pemilihan Pak. Kula jenengan sami apa kepengin urip kaya tanah sing subur apa tanah sing garis. Gumantung napa kita panjenengan sami. Waladzi kadzalika kaya mengkono-mengkono penjelasan nusarribu nerang-nerangaken ingsun al ayati ing pira-pira ayat. Dadi Kanjeng Nabi kadhawuhan supaya nasihati marang umat. Berarti bahwa Nabi Muhammad ini adalah Rasul Allah karena Nabi Muhammad bisa menjelaskan dan bisa membaca ayat-ayat Allah. Tapi ngono mau liqaumin marang kaum yashkuruna kang padha gelem syukur sapa syukur kabeh. Ayat nomor 58. Tanah kang bagus iku cukulane bisa metu bagus kanthi izine Allah Ta'ala. Semono uga wong-wong mukmin yen atine wis ditanemi nasihat kang bagus ya nuli timbul rupa amal-amal kang saleh. Mas, iki sasi poso. Ya poso ya Mas, mangkat poso. Berarti tanahe subur. Mas, nek ora kuat poso, ora masah mangan ning yoga. Udan, udut, ngalor, ngidul. Pawakan tanah garis. Dinasehatono ya tetep ora nimbulake akhlak ingkang sae. Ngoten Pak. Ampun nesu lho niki kula nerangake Quran. Terus ndi Pak? Dene tanah kang Allah
cukulane mesti ora bisa metu kejaba kelawan kangelan. Ora cukul-cukul nganti kesel oleh anandani semono uga wong-wong kafir. Atine ditanduri nasihat bola bali iku meksa ora gelem cukul-cukul. Wis ngerti nek salah dibenerke ya ora gelem. Cupi iki aja. Pancen tanahe tanah garis. Kaya keterangan kang mesti nutur mau. Bola bali iku meksa ora gelem cukul-cukul apa meneh kok. Kaya keterangan kang ditutur mau Allah taala nerangake ayat-ayat kang migunani marang kaum kang padha syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Sugi kita pirsani pirengaken wonten ing hadis. Bilih manungsa menika asal mulane kadadian saking tanah. Terus lah. Tanah nek tanah sing dijukukmu tanah subur ya delalah ya subur. Tapi nek tanah sing digawe kok tanah kuburan, ku hawane ya arep medeni iki bahasane balik ngoten Pak. Tanah sing subur ya insyaallah amale sae, akhlake sae, wis karo sepadha-padha ya nimbulake tata krami ingkang sae. Dadi lemah niku sing dipundhut kalian malaikat tiga Jibril, Mikail, Israfil. Niku tanah dipun jupuk niku milih mboten tanah sembarangan, Pak. Tanahe pilihan, Pak. Tanahe pilihan. Mboten sembarang tanah. Nulis sakwise prosese nek tengene hadis tanah niku dipun pundhut dipun jaraken ngantos dosa dinten. Bar dosa dinten lajeng dipun paringi toya. Cara bahasa nek arep gawe botol niku terus dicemcem. Tapi nek botol dikai brambut, Pak. Nek menungso ya ora. Ngoten terus sisih meneh ditunggu nganti 20 dina, Pak. Proses-proses ngaten lajeng dipun aturaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Dipun dawuhi malaikat endi sing kok klumpuke lemah-lemah kala wau menika Gusti. Lajeng Gusti Allah dawuh kun fayakun dados Nabi Adam niki bahasa Arab sing maknane klawu. Mula dadi Adam niku kulit-kulitane klawu kaya apa, Pak? Nek tengene tafsir pokoke klawu ngoten iki. Klawu bahasane wong Jawa. Akhirnya karena yang diambil tanahnya itu bukan satu tanah, sana satu, sana satu, sana satu dan seterusnya. Akhirnya yo ana sing kaya wong Jawa, ana sing kaya Londo, ana sing kulit-kulitane kaya silet kendil. Wong diri rambutnya kaya sarimi. Itu memang itu proses terjadinya. Mengapa sampai demikian? Sekali lagi ini memberikan pelajaran kepada makhluknya agar mempunyai sifat sabar. Kalau ingin menjadikan sesuatu yang baik harus melalui proses.
Andai kata Allah mengatakan kun fayakun, pasti jadi. Semuanya ini diciptakan oleh Allah. Kita jadi manusia, tujuannya apa? La'allakum tashkurun, pandai bersyukur, berterima kasih. Upama lemah niku ngomong, he menungso, aku tanah sing kok idak-idak lan sak piturute iku asal usule dadimu ya saka aku. Andai kata kamu mengingat seperti itu, pasti kamu akan sujud syukur kepadaku. Makanya dituntut agar manusia satu hari semalam bersujud di tanah dengan tujuan untuk menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang ketiga, laqad arsalna, Gusti Allah sumpah demi yakti temen ngutus ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Nuh niki julukan, nama aslinya sudah pernah saya sampaikan. Nabi Nuh nama aslinya siapa Bapak Ibu? Ayo. Seperti halnya nabi-nabi yang lain, itu nama-nama terkenalnya, nama samaran ya. Biasanya cara wong saiki kan ana wong jenenge ana sing apa? Mentu. Namane apik, tapi undangan-undangane mentu. Mergo gaweane tukang gawe mentu. Mentu kuwi lawuh lho Pak, mentu saka pugung dikei kacang iki lho mentu. Nabi Nuh, Nuh niku maknane orang yang banyak bahasanya sambat-sambat itu bahasa Indonesia ini apa? Sambat-sambat. Mengeluh. Iya, mengeluh. Nuh niku makanane akeh sambate. Nama aslinya Abdul Ghaffar. Siapa Pak? Abdul Ghaffar. Ya, giling-giling. Nama aslinya Abdul Ghaffar. Dinamai Nuh karena mengeluh. Cupi dengan bayang Nuh. Tahun-tahun golek. Nabi Nuh dalam rangka berdakwah itu kurang lebih 300 tahun, Pak. Mengajak masyarakat 300 tahun hanya cuma mendapatkan pengikut 20 kakak, Pak. 20 kakak. Ki bahasane suami istri berarti wong 40. 300 tahun. Padahal Pak Mukhlis sak sore niku mawon mono 100 niku, Pak. Kalah to? Nuh, Nabi Nuh rakwat. Sehingga Nabi Nuh sambate, duh Gusti, kula sampun boten kiyat ngadepi dhateng umat kula. Lah kowe piye to karmu umat-umat kula sing boten taat panjenengan tumpes mawon Gusti. Lho jajal, Nabi Nuh njaluk sing ora manut karo Nabi Nuh kon. Pada angel saya terus. Ya wis no, nek seliramu njaluk kon tumpes, kowe nandura wit jati. Kon nandur wit jati. Damel napa Gusti? Wis ta ora usah cerewet. Rasa cerewet. Nabi Nuh menanam pohon jati. Itu kisah lho Pak. Saya mengkisahkan di dalam tafsir. Setelah menanam sampai 300 tahun lebih dalam tafsir, Nuh kayu ini ketok. Bareng diketok, dengan kata lain gawinen
perahu. Tiga-tiga gawe perahu. Gune gawe perahu ning tanah pegunungan, jauh dari laut, jauh dari sungai. Kira-kira sampean komentar pripun, Pak? Nek pinggir laut maklum gawe kapal pinggir laut. Ning gunung kok gawe laut mesti komentare kapalnya berapa besarnya? Oh, besar sekali, Pak. Sampai 3 tingkat, Pak. Yang bawah itu hayawan-hayawan. Yang tengah itu umatnya yang taat, dan yang paling ketiga itu bekal bawaannya. Ini komentarnya masyarakat Nuhid gian kok. Tiga-tiga kok gawe kapal. Yo disingi. Wong kampung do ngising kabeh ning praune Nabi. Jajal Pak sampean betah. Berjuang kok kaya ngene gitu Pak. Hijrah nanti. Akhirnya ada sebagian orang yang sakit. Karena kotorannya itu mungkin ada airnya dan seterusnya. Kena kotoran yang ada di daerah kapal itu kok orang itu kok sembuh. Sehingga woro-woro kono lho. Akhirnya kapalnya sing ngono gedang gorenge dijukuki kabeh, Pak. Ya, gawe tombo loro. Ya Allah, ya. Itu Nabi Nuh. Setelah itu kapal jadi, Nabi Nuh nagih malih, "Duh Gusti, kapal sampun dados Gusti, terus pripun?" Wis entenono. Engko nek ning nggone pawon dapurmu le pawon ya Pak ya. Dapurmu. Itu nanti mengeluarkan air alias nyumber. Kamu tinggal bilang sama umatmu yang taat naik kapal. Begitu sudah ada airnya yang kerumbul-kerumbul di dapur, akhirnya umatnya yang taat 40 orang naik kapal dan hayawan-hayawan yang disenangi itu dibawa bekalnya. Ini ceritanya Nabi Nuh panjang sekali, tapi saya ringkas saja. Setelah itu Allah menjadikan awan mendung. Setelah mendung yang begitu gelap akhirnya udane pirang dino, Pak? 40 hari 40 malam tidak berhenti. Kira-kira njajal. Wong kene kok diudani 40 dino 40 bengi kira-kira. Kene seminggu sudah terus sampai sedino. Ya. Akhirnya betul begitu ada banjir tsunami. Dia dulu kono tsunami, Pak. Ya pokoknya banjir ngono wae. Sairul kabir, banjir sing gede. Umatnya Nabi Nuh 40 orang naik kapal. Naik terus. Makanya dalam cerita anaknya Nabi Nuh ada yang balelo. Sapa, Pak? Dalam Al-Quran, ya bunayya rukam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Ger anakku lanang, kene numpak kapal karo bapak, aja manut karo wong-wong kafir. Jenenge wong tuwa, jenenge apa, Pak? Ora tegel iki kok ora tegel. Tegel lorone ning ora tegel pati. Kowe iki engko bakale kelep nang. Kula ajeng munggah gunung, Pak. Gunung mengko bakale yo kelelep. Mokong niku anake Nabi Nuh. Akhirnya semuanya banjir besar.
Waktunya berapa? Banjirnya 6 bulan, Pak. Banjirnya 6 bulan. Cukup dengan napa boten telas niku, Pak. Maka dalam cerita riwayat sampai hewan ular bahasanya yang berupas kolot jengking itu mau naik kapalnya Nabi Nuh. Ditanya, wahai kolot jengking ular, mengapa kamu mau naik? Nanti kalau saya tidak naik kan saya mati, Nabi Nuh. Nah terus nanti kalau kamu di sini menyakiti umatku, udah siapapun yang mau menyebut namamu tidak akan saya sakiti. Mulane ning Quran ana riwayat nek resik-resik ning panggonan sing kira-kira nyamari kon maca salamun ala nuhin fil alamin. Maksuli salamun ala nuhin fil alamin. Bareng iku ora bakal dicokot ula, ora bakal dintup kolot jengking. Wadine wis maca kok isih dintup dicokot berarti ya jatahe nasib. Ya ora, Pak. Iki janjinya kolot jengking kula sama Nabi. Jenengan kudu yakin angger maca donga iki ora bakal dicokot. Salamun ala nuhin fil alamin. Berapa kalimat? Salamun ala nuhin fil alamin. Berapa? 3. Mosok ra iso. Salamun ala nuhin fil alamin. Panjenengan yakin nang ngene Quran sing nyebut asmane Nabi Nuh janjine kula ora bakal dicokot. Janjine kalau jengking ora bakal ditutup. Akhirnya naik ke kapalnya Nabiullah Nuh alaihi salam. Jebene iki, Pak. Ini sedikit aja, nanti habis cerita itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qaumi, he kaum ingsun, ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Malakum ora ana iku tetep kedue sira kabeh min ilahin utawi pangeran ghairuhu kang sakliyane Gusti Allah. Ora ana pangeran sakliyane Allah. Pangeran ya siji, Allah Subhanahu wa taala. Aja kok pangeran kok telu. Aja keliru. Wong keliru dibenerke ora gelem. Pawakan tanah garis. Salah. Pangeran ya siji tok, Allah Subhanahu wa taala. Ning ngene Quran dingendikake qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahu wahid. Siji tok, aja telu. Salah. Nek muni telu tapi siji, Pak. Piye? Telu siji iso berapa? Ora iso dinalar iki ora iso. Nek dinalar cara tulisan iso. Gambar segitiga, 3 tapi 1. Daripada 3 mending sing akeh sisa. Ngono lho pangeran. Ora bener kuwi. Pangeran iku namung Gusti Allah. Ini satuhune ingsun. Akhofu ku wedi ingsun alaikum ing atase sira kabeh adzab yaumin ing siksane dina azimin kang gedhe. Ki kaum Nabi Nuh dikandani kowe nek ora manut aku, ora nyembah karo Gusti Allah, engko nek kena azab piye? Dawe Nabi Nuh mula terus jawabe niki mangke qalal malaku min qaumihi satruse. 50 sopo. Temenan biyen Allah taala wis ngutus nabi kang asmane Nuh. Diutus ngelingake marang bangsane Nabi Nuh ngendika
he bangsa ingsun sira kabeh padha nyawijikna marang Allah taala. Sira kabeh ora duwe pangeran kejaba namung Allah taala. Menawa sira kabeh padha nyembah saliyane Allah taala, ingsun kuwatir tumibane siksane dina kang agung, yaiku dina kiamat. Niki Pak, secara harfiah 3 ayat sudah saya sampaikan, dan yang terakhir ini bahasa tafsirnya namanya tasliyah. Apa Pak? Tasliyah itu ngayem-ngayem. Kanjeng Nabi niku nggone dakwah dadi nyek wong, dadi paeka wong. Muhammad seliramu ora sah susah. Aja meneh kowe kok Mat, biyen Nabi Nuh ya kaya ngono. Malah Nabi Nuh siksane banget, nglarani daripada seliramu. Jadi seliramu ya kudu bisa nampa. Semoga wong sing dadi tugas ngembangake agama minangka napa ya ngemban tugas mergo nabine wis ora ana terus dipangku direngga dening para ulama. Ya kudu ya duweni sifat sabar kaya sabare nabi-nabi zaman suwaru. Nggih Pak, jenengan mboten kula niku sering Pak dipaidu Pak. Dadi ning ngarep kadang ya dipaidu. Misale ngimami maghrib iki sing diwaca kuliah ambek kulhu terus jamaah gremeng ora Pak? Gremeng mboten Pak. Paling kiyaine apale ra kuliah ambek kulhu. Pak itu ora Pak. Nesu mboten? Ayo nesu mboten jenengan? Ya kudu sabar kaya sabare Nabi Nuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu ngono krungu ditenono kowe. Kok aku kok dirasani apale apa bahasane kiai kulhu. Kiai sesuk pas ana wong kuwi meneh terus diwacake ayat sing dhuwur. Piye gremenge? Amma yatasaalu. Waca terus nganti ayat terakhir. Inna anzarnakum 'adzaban qariba yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Meneh ngomong kaya kiai-kiai yo dhewe maca surat kok dawane kaya ngono. Ora ngerti jamaah Ibrahim salah arek lunga iki. Lah ngono ta Pak? Bener kok salah? Ya kudu sabar. Sing ngemban tugas ngeten. Tapi ya sabar iki ana tetep ya Allah ya Karim. Kiai ora teko-teko. Sing pujian nesu. Mosok kiai kok karipan. Sumber-sumber ora teko. Mosok kiai karipan. Bener kok salah? Bener paling enak jadi makmum. Ngono lho Pak. Mula ngene kula saestu Pak. Kula ngene kula agar pujian niku tidak lebih dari 5 menit. 5 menit kurang itu imamnya sudah teko. 5 menit kok imamnya ora teko, ganti liyane. Nek diganti liyane ya ora sah nesu. Ngene kula ngoten. Pak Yai ini kok ora teko-teko, ganti Pak Yai liyane.
Jadi ning ngarep kudu wani ngalahi. Bapak maratuwa kula niku masih PNS, Pak. Begitu ditugasi kon imami masjid PNS minta dipercepat pensiun, Pak. Karena apa? Tugasnya berat itu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh di masjid terus, Pak. Ya, ini yang bisa kami sampaikan. Semoga membawa keikhlasan, ketentraman hati kita, sehingga dengan kata lain mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah dari tanah yang subur. Amin. Allahumma amin. Saya serahkan kepada Bapak Haji Jadi. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalam membayar fidyah untuk ibu hamil dan menyusui. Menyusui berarti melahirkan. Menyusui berarti tidak melahirkan. Apakah harus dibayarkan langsung setiap harinya atau dibayar setelah tidak berpuasa selama 1 bulan? Ini pertanyaannya. Dibayar langsung atau 1 bulan jadi 1 nanti. Dan apakah harus bayar fidyah atau bisa diganti dengan puasa Senin Kamis setelah anak usia 1 tahun? Ini pertanyaannya berarti 2 ya. Jadi bayar fidyah itu langsung atau nanti selama 1 bulan dibayar. Ini kan ada hukumnya sendiri-sendiri. Untuk ibu hamil ada sendiri, ibu menyusui juga ada sendiri. Hukumnya kan sendiri-sendiri nanti bisa dibahas semuanya. Dan sekaligus fidyah itu apa? Bisa dibayar dengan puasa Senin Kemis. Ini berarti kok Senin Kemis ini nyaurutan. Ini nanti kan ada pakainya sendiri-sendiri. Mohon penjelasannya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas pertanyaannya. Saya uraikan secara tafsili atau penjelasan biar tahu. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun. Ai la yutiquna, tegesi orang-orang yang tidak mampu berpuasa itu diwajibkan membayar fidyah. Sekarang begini, dari awal orang yang mengaku dirinya muslim muslimah wajib puasa Ramadan. Ada yang mendapatkan rukhsah. Rukhsah itu kemurahan. Boleh tidak berpuasa dan wajib mengqadha pada hari yang lain. Contoh, orang dalam bepergian, jarak paling sedikit 80 km. Itu boleh tidak puasa tapi wajib mengqadha. Kedua, orang sakit. Ketika Pak dokter bilang, "Bu, panjenengan boten sah poso mawon, mangke main jenengan ndak tambah kathah. Ora sah poso ning wajib mengqadha." Ya. Sekarang yang wajib mengqadha termasuk orang hamil atau orang menyusui, itu bahasa fikihnya tidak membayar fidyah tapi orang hamil, orang menyusui boleh tidak puasa tapi wajib Lah siapa Pak yang bayar fidyah? Satu, orang yang sakit matang-matang, mbuh urip mbuh mati, ora iso diarep-arep warase. Ini tidak usah puasa
tidak usah mengqadha, cukup bayar fidyah. Satu. Yang kedua, orang yang sudah tua renta wayah poso-poso nek bengi sahur bareng esuk-esuk jam 09.00 sarapan. Mbah, lho kok sarapan, Mbah? Lho kok dereng kok urung maghrib. Dereng ngono jam 09.00 kok. Lah ngene iki ora usah poso. Ora usah mengqadha, cukup bayar fidyah. Itu bahasa fikihnya. Jadi orang hamil ki ora kok bayar fidyah. Kok nek bayar fidyah yo metang-meteng terus. Bu, jenengan nek bayar fidyah yo metang-meteng. Wong meteng wong menyusui itu boleh tidak puasa tapi wajib mengqadha. Arep qadhane dina Senin monggo. Arep dina Kamis monggo, malah justru pahalane double, niate qadha dan niat poso Senin. Bisa diterima? Masih belum ada yang terjawab. Apa lah, kan bayar fidyah itu 1 bulan langsung. Yang tadi yang kuarantani. Itu bisa dikumpulkan 1 bulan, Bu. Sakniki fidyah pinten? Misale wose niku sekitar 6 on. Rumut niku kira-kira 6 on. Bahasa kasarane sekilo. Nggih. Sekilo pinten ewu Bu regine? 10.000. Tapi nek iso ya aja beras-beras tok. Ya ono jangane ambek ono lawuhe. Jangan ambek lawuh pinten Bu? Gangsal ewu. Berarti 10 ambek 5.000 15.000. Niki fidyah kula 15.000. Kesidhiken Pak. 1 bulan langsung. Mengko wae nek wis sak bulan tuwade amplop Pak Mukhlis niki fidyah ibu kula jeneng kula aturake jenengan terima. Guyon ya guya. Guya. Pinojo semanu. Ora kudu kaya Pak Mukhlis. Bisa diterima? Nggih. Jadi nek dikeki nyo sithiken to wong sedina 15.000. Engko nek kira-kira 30 dina kan ya 450 diganepi 500 kan lumayan Bu. Nggih mboten? Nggih. Nggih. Paringke tangki-tangki sing kira-kira betahaken dibagi pinten ngoten. Nek gangsal 100 ya dibagi wong 5 100-an. Ngoten to nggih? Monggo sak kersa pokoke sing penting menawi pun tasarupaken setunggal bulan tanganipun radi lumayan. Ngoten nggih. Monggo ada yang bertanya lagi masih. Makaten Bapak, pemanggipun ulama-ulama salaf mengqadha itu jangan sampai melebihi tanggal 15 nisfu Sa'ban. Mergo tanggal 15 nisfu Sa'ban itu cara Jawane buku sing wingi langsung diaturke Gusti Allah ganti buku sing anyar. Tanggal 15 berarti catetane wis pindah ning buku liya niku. Makanya alangkah baiknya pokoknya sebelum Syawal sampai sebelum tanggal 15 nisfu Sa'ban. Itu caranya mengqadha. Lah kok ora kober Pak? Lah ya Allah ya ini kok ora kober hati ya. Ya ya. Nggih. Ngoten Bu nggih, pancen nggih awrat qadha nika. Tapi menawi dipun sarengaken kalian Senin kalih Kamis niku radi enteng Pak. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Kula piyambak niku qadha Pak. Qadha salat Pak. Saya di rumah sakit 27 hari di Dipan terus Pak. Saya sholatnya dengan tiduran.
Tapi saya kotor Pak, karena saya pipis yo ora sewa, yo ora sewa. Jadi salate minal kopeten Pak. Ya, akhirnya saya qadha salate ping pindho Pak. Iku rasane yo abot to Pak. Nggih. Nggih pancen wong qadha niku rasane abot. Puasa 1 hari pada bulan Ramadan itu pahalanya seperti puasa 1 tahun pun masih utama satu hari. Penjenengan sedekah pada Ramadan ini 100.000 itu kali 7 malah jawabnya wa ana ajzibi, aku yang akan membalas pahalanya. Maka Ramadan itu memang panene ganjarane umat Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau nek panen do drep ngaji sregep jamaah sregep. Nek jamaah sak rakaat niku mawon Pak pada bulan Ramadan akan diberi kota oleh Allah yang penuh dengan kenikmatan. 1 rakaat Pak, kota Semarang milik kamu, kota Demak milik kamu. Lah sapa sing ora seneng Pak? Sesuk ning swarga ganjarane Pak. Ning ganjaran ora dikeke ning dunya. Keke ning dunya yo sing mangkat ning masjid melu ngaji mengko didumi amplop siji-siji. Ya Allah. Sregep Pak iki. Ganjaran besok di akhirat. Semanten Bapak saestu nyuwun pangapunten.